Paten Urawan. Panjenengan ampun kuatos. Sedaya prajurit sampun pribadi gawendah. Sampun tatak titis uga trampil. Kaya ngono. Nggih. Dilake dongeng matur. Salara. Mun kita Kanjeng Adipati Mahadewa. Jantung Adipati Urawan. Nggih. Sakit apa mana? Mimiti peradat. Kecak perang orang ngarapan. Kosong. Senopati Amat. Nggih. Sumatake prajurit kang jago-jago. Uga titian gajah liman. Sumatake bapak. Nistaken dawuh. Sakabeh para tandamu. Siaga makaryo. Nistya sanjata lumaksana magito-gito. Tatya! Senopati Gorda Gautama putrane Ramapati Taraja. Kowe anake Taraja. Bener. Apa wong atuamu wis dine? Wis ora wani maju satengah palaga. Ngadepi Mahabali. Peperangan musuh Kurawari kok ndadak Kanjeng Rama lho. Cukup Gorda Gautama wis bisa gawe rata. Drone! Masih paham. Walah alah. Loh. Awak kalau gerah kowe. Loh, aku cukup. Sik. Nek ora kleru iki Mahabali. Bener, aku ora wong. Ora Mahabali. Mumpung durung akeh pangorbanan, becik kandhira tandha pinungkul Warawari pasrahke marang aku. Mangka ono wangkene. Oh, kelakon Mas. Yo!
anggrek kaya jangkrik anggrek sing ngomong sapa Pak Tinu Kau tekan Pak Tinu lho. Iki mana perang, Pak? Iya lho, apa kok tekan Pak Tinu? saya kocok ngapal sapa Kalau kau tanah apa ngantuk iki diangkat kacamu ya diunggah dhuwur mergo kowe iki diidak-idak musuh lah kowe kok ora ngono wis tak tulungi tenang kudune kowe ngamuk jane balas dendam oke bariku kowe iya saya tidak iya aku ning kono aku iki tenang Iya, Pak. tenan iku yo Iku. wis wis tekani kowe tenang yo iki tenang Iya, kok. kowe tenang yo Ya wes. Kowe nek karo musuh, aja sini-sini kancane. Langsung dijotos. jotos Jotos. jotos ayo piye lah iki jotos iki terus urusane piye yo lanjutkan makane ayo le ngono bola kowe kasihan Bener, Pak. Oke. Hut. rumangsane cilik rumangsane cilik kamu itu tidak ada apa-apanya musuh kita semua mbok kira aku wedi musuh lawan kowe no pas ada aku wedi bisa deh Mas, ye. cocok oke ora apa-apa odet ta opo boleh lah musuh kayak kowe metale paling cilik oke musuh utus apa aku oke ora apa api apane kontong apa mas aku arep eh kowe karo aku lah ora kenal samene padhe kowe wani gajian Oden, musuh mana? Kene. Saiki wani, sesuk uga wani. Jika pasane aku wedi Ya, Pak. Bener. musuh kowe ayo, oke padha wani sajane. sajane Kowe wani lho. iya Mana nih? coba Coplok. Siapa tuh? jablasan nyopok jablasan kowe Kancane nyeti. Badannya suspek. Wetenge cilik, dadane ngombo. Fisik aku sih. Leo, ayo wani saiki. sama aku di Kowe wani. Apa? Kowe. Ayo. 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 Padha wani. Nah, nek suka. Padha lanane. Emosi. aku emosi Daging. jotos Daging. jotos Jotos sih. jotos saja Curut. Iki nek muring ya muring. Emosi ya emosi. Nanging delok-delok. Kono rampine mbake mundur. iya mundur Lah kowe aku mundur mundur apa? penonton aku itu nih kalau apa Dek. Kowe kok malah mbok amuk. lah ya Lah iya. Urusane piye anyar lho. Nah iya. ayo siapa takut Tuh.
kowe? Itu piye, Pak? Ono musuhe kono kok malah nabrak. Lho, iku mah tak kira musuhe, Pak. Panas. Ndi, Pak? Ojo sik. Bener, Pak. Itu tenanan, Mas. Iki kancane. Kancane. Gini, Ketapur. Saya. Apa? iki kancaku, Ben. Lah kene. Ojo tenanan. Wani. Kene wani ora. Ora ngono. Eleke ambune kok. Wani, Mas. Maju. Ayo maju, Mas. Maju. Sajane. Tiga.
dogo liwat. Kucing ta ora? Ular, harimau, turut dogo liwat. Aku wong kapalan kok padane. Sana. Jurus, apa jurus? Jurus apa? Iku jurus apa, Mas? Jurus apa? Jurus kuter kapak. Jurus Kapak. Luru masane ngopo kok apa diuntir? Apa? Mulane nek omong iku nganggo tata sing apik. Coba mulane. Langge. Piru. Ono lambe kok dembeng ngene. Apa? Bar bocor atau sikat. Wes, apa kan? Ke bawah. Atas. Aku dianggap manuk lapis. Ngawur. Ayo. Adu kasetan. Oke. Kasetan le. Oke. Isin aku isin. Kok isin? Isin. Kancang wis cilik wani. Wani. Kalah itu kudune dituluhi. Ora dicaidak. Nek bento yo kowe. Kowe iku bento. Ben boleh kono apa kene? Yo ngene, Mas. Ya wis tembu caidak. Gak roh. Hei, Maksudmu piye? Aku kancam kalah berdedak. Lah, Air baten. Bisa botol air baten, Gen. sah, ora apa-apa sah. Apik. Sayu ngene. Apa wani? Yo. Wani, Rek. Wani. Oke. Apa iki? Loh. Saldo. Oke. Siap. Kancane wis padha salto. Iya. Sing ngongkono para karibuni bentoni. Salto. Aku. Iya. Satu. Salto. iki arep foto, arep jebol panggung. Aku sauto, Mas. Salto lu
agungmu. Saoto. Sing halus. Kembar kancane. Halus ra iso. Halus. Ora opo. Halus. Apa ke Saoto halus? Halus. Jare kon halus. Halusen. Tontone. Mulai bar kapan haluse ngono iku? Tontone, Mas. Kowe jane iso Lah iya. iso ngomong. Ele, warai nih, jauh warah. Ini repate cilik lho. Aku lho anak gua sapa? Alah. Anak gua. Lapo? Aku malah kaya Panagara. Ora iku wis tegese ora kaya karo dolo. Apa? Nyemangati kowe kayak semangat. Sip. Bocah. Jo kuat ping 20. Kowe iki mesti luweh. Kuat ping 30. Lah nek aku Saoto sak keselku lho, Mas. Edan kepala Mas. Saoto sak keselku. Apa? Saoto sak keselku. Banter ceklo Saoto. Sak keselku. Lepo. Apa itu? Lekno Mas. Ya. Dul, Odon. Purwo dadi utane. sing dadi dul. Nyatane. Nyatakan. Jagung bakarane. Gosong. Iya lah, Pak. Jagung bakarane. Gosong. Goblok. Lah piye, Pak? Ditanggung perkarane. Ora omong. Ayo buktikan. Lekno. Bu, Bu, hitungi Bu. Ayo hitung. Hitung Mas. Hitung kita keseluruh. Ingat Ibu ini. Lah iya, aku mriki. Saoto sak kesele. Lah iya sak keselku. Lah sepisan wis kesel. Saotomu sepisan wis kesel. Saoto sepisan wis kesel. Ngono. Iki yo ora kaya Saoto pengaruh ya. Aku Saoto pisan wis kesel. Oke. Tambet kalah. Iya. Soto iso.
kancane. Aduh.